lek ngono iku. Ngerti ya? Bahaya. Kok iso nek sik cilik sepeda motoran barang? Engko lek diboy opo? Kok aneh-aneh ae sepeda motor nang lapangan? Rungokno lek caca iki ngomong. Arek kok tambunge kono sik cilik aneh-aneh. Awas dibaleni maneh, Hamzah Bulan. Dokno sekele saiki. Nyok tak kei 5,000. Dah itu jajan. Ojo diulangi mana? Hamzah lek diulangi mana? Tak kan ana bapak e. Bulan yang ngono. Wedok tinggal ojo pecicilan ae kon niku. Aku ora pencilaan, Cak. Wong aku pengen belajar. Cak iso sepeda motoran. Terus, lek wis iso sepedaan, kate lapo kon? Yo emben, Cak. Lah wis gede Bulan iso kerja tadi gojek lah gak ngono nge-grab. Bantau terus kon Lan. Bantau terus. Wong di lapangan aku ya mau. Lho, lah di kandhani ku mesti. Apa? Oh, kok ono Hamzah wis ndek kene. Tas ketemu Hamzah aku Mbak Lel. Mari tak seneni arek loro iki. Apa diseneni barang? Lah wingi ku lho Mbak Lel. Kok iso ne Hamzah mbek Bulan iki sepeda motoran nang lapangan? Lah ngawur ah. Eh, urane sopo sepeda motoran nang lapangan ngono iku? Gak oleh si cilik. Emben lewes gede gak popo lewes cukup umure. Menisan gawe SIM. Iku lho, Hamzah Bulan rungokno. Aja mlebu kuping tangan metu kuping kiwa. Iku lho Lan. Lek mbakmu sing wis ngandani, aku gak iso lapo-lapo. Saman kate lapo Mama Lela? Kate dije. Wis seru gawa wajan panci. Yo kate kora-kora kok sik takonae. Yo saking aku iseng. Abang-abang ilambe, ceket om perhatikan ngono lho. Awas yo dibaleni. Ngerti ya? Iya, Mulela. Wis landang tuku jajan, tuk-tukno. Tapi ku dhuwit gawe jatah sak minggu. Hah? Dikai dhuwit piro, Nduk? 5,000, Mama Lela. Hah? 5,000 gawe jatah sak minggu. Lah adekmu prasamu kok jajan es batu bendino, ngemunti es batu. Iku wis tahun 2021 kok yo aneh-aneh. Wis ndang jajan no, Nduk. Ndang gawe jajan satu opo ngono pangsit ta opo Dik Bupones ngono. 5,000 gawe sak minggu. Biyen cilikanku 5,000 kena gawe sak wulan. Ngedumel. Biyen cilikane mbakku 5,000 iso gawe 3 taun. Wong biyen dipadakno mbik saiki. Tolong ya beda. Sampeyan biyen mulai sekolah paling menek ceri. Lah nek saiki ana awe ceri. Wong gak ana uwit wis dadi perumahan kabeh. Pak Lel, tak tinggal nang RWC. Iya Pak, hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hamzah ini. Ojo nakal-nakal po ona. Dolin sing normal ae, layangan, nekeran, ngono lho. Nggih, Mama Lela. Ojo ganggu-ganggu. Sepeda motoran ku bahaya. Lah Hamzah nakal-nakal, saken ibuke dek swarga. Nelongso ndel Amsa. Mama Lela. Dalem. Aku lo wingi ketemu Lek Takim. Ketemu Lek Takim di endi? Di kali asmara kono. Tepak dijak ayahku mancing. Jam piro? Jam teluan Mama Lela. Lek Takim lo bendino mancing di kono. Mosok ya bendino sa di kali asmara mancing. Iya, wongi dewe kok sing ngomong. Mancing ambil sopo? Dewean. Ya wis aku tak mulai ya Mama Lela. Dah apa mulai? Gak mam sih adik Mama Lela. Cica ayah nang jemboran. Oh iya iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lusa kok mulai sih? Cari ada dulinan oma-omaan. Kak wes, dulinan bikin masalah to. Ayo wes, sampe nanti cica ayah. Wah, apa ya bulan ini? Mosok Mas Takim seneng mancing. Bukannya biar hobine ku gantang manuk. Apa tak parani ya, tak gawakno apa, tak apa ngono. Kan aku ya penasaran. Salah saiki ku Mas Takim berubah lebih apik dari tingkah laku, dari ucapan. Yo, muga-muga perubahan Mas Takim ku iso selawase. Parani gak, parani gak. Parani ae wis kah? Sus. Turu tanah ini. Entah turu tak keloni.
Durung waras-waras saya pilekmu. Iya kok gak mari-mari iki lho, Mbak. Gak Mbok ya omben ana obat. Wedhi nular nang rara iku lho saaken. Iya mari kiai, Mbak. Apa awakmu gawani korek, Sus? Tekani barok, Mbak, tak ring kesi. Oh, alah. Prei pirang dino kerjoe? Nek saiki tok kok meni wis mlebu maneh aku. Ono apa, Mbak? Gak apa-apa aku kate metu. Engko lek rara wis tangi dulangan mongen ya areke. Walah iya, aku tani oma yo. Ya wis. Untung erek rek gak ketemon. Duh, bah metu, bah ora karep-karepmu. Allahumma sholli sholatan kamilah tawassalim salaman. Taman ala sayyidi. Lah, tulak Mas Takim. Iyo, temenan dek mancing dek kali asmara. Telekinnya sepedai. Porek. Astagfirullahaladzim, mono ae. Sopo si Allahu Akbar? Sopo hei? Kok koyo ono sing ngamati aku sih? Ya mbater roti. Aduh. Lah apa sampean ndek kono iku? Kok iso nih? Aduh, kena eri. Apa ambek ndek kene? Aku nek sing ngandani lek sampean jare mancing di kali asmara, makanya aku penasaran apa sampean temenan apa kudu. Oh, dadi marani aku sampean. Ya mek pengen mesti no, lah sampean gak tau duwe hobi mancing moro-moro mancing. Nggo apa iku? Nggo makan guys sampean. Lah, ya saya bareng ngono mancing menisan wis. Ayo. Lho kene lho. Lho ngundi, Mas. Nek kene enggak apa-apa. Aduh, emo gatel kabeh lek lho kene, Mas. Wis yes, pindah kono enak gak gatel kabeh gak tok. Apa-apa ni. Awas. Sampeyan dhewean ah? Dhewean lambe sapa? Mas, mbok tolong ta. Lah iki aku nyekel pancing wis rini yo. Biasane gak mancar, rek. Oh. Mas iki kuat ta? Kuat, geseran. Nah, kok dungar ini moro-moro marani? Ya saking Mas, aku gak lapo-lapo di oma. Kepingin eruai, sampein mancing temenan, opo gak tiba-tiba mancing temenan. Iya. Enak ya Mas, suasananya asri, ayem ngono. Lah, iki saya gak aku seneng mancing di kini ya ngono. Gak tulinan manuk tok kesel. Lawas ya. Lah, iku makmane gaya sopo? Ya gaya sampean. Lek gaya aku gak dibuka, no. Oh, iya Mas. Lho Mas, iki makam ndek kene temenan ta? Iya, ente ndek dimane, gak apa-apa ndek kene. Oh iya. Tapi aku gak nggawa mimik lho Mas, lali. Iya, gak apa-apa. Ya Mas, sampean makam. Lho, aku makmi piye, wong aku nyekel pancing lak lugur pancinge. Ya aku sing nyekel pancinge. Oh iya, ya sampean nyekel. Wa iwa iwa, ayo oleh iwa. Bismillah se, awas lugur. Nah. Ket mang gurung oleh-oleh. Mesti masakane sampean iki enak. Ya enak ta Mas, wong aku masake gawe perasaan. Lha apa ya gawe brambang bawang lombok miri digawe merica kok masak gawe perasaan. Wis sampean tekno. Mas, opo ose kali iki kok dijenengi kali asmara? Konon katanya lek ono arek pacaran dek kene mesti langgeng sampe rabi. Wedok kok tingkai penekan ngono yo. Iya ya Mas Kim. Saking kangen nih masakan iki sampean, sampe rijik tak tersisa. Gombal Mas, paling sampean yo luwe mangkane dientekno. Lah njen enak kok. Mandi dulu ah. Wayamu saiki le.
habis mandi. Assalamualaikum. Waduh, apa ini bojoku teko? Baru pulang, Yang? Iya. Sayangku kangen, Rek. Lebay. Opo ae, Nas? Ayo masuk, Yang. Mas Kim, langitnya mendung. Aku tak balik yo, soalnya aku di oma ninggal kumbaan, durung tak entasi. Tak terno ta? Enggak, aku balik dhewe. Wong aku lo nggawa sepeda. Lah gak ono abane tapi wong tak tonton tekan kono ket mau lek abane ono lak sampean kro lek aku teko. Endi sampe tak gawe mule. Sampeyan yo ndang mule. Ku lek banjir yo opo? Ndak. Suwun yo wis diampiri digawono panganan. Iya. Gak sadar sampean. Gak sadar opo, Mas? Lambi awake dhewe padha. Oh iya. Muga wae jodoh. Lel. Dalem, Mas. Ngomong apa sih? Apa, Mas? Hati-hati di jalan. Iya. Wong-wong ki ya apa sih? Nganu sampah kok gak misan dilebokno di kreseke. Kok ya nanggung mek dijigak di kene lak ngono ah. Wong ini ya iso karyan tono kok mesti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, makan, Rek. Baru sekali ini udah kena peringatan. Siapa yang ngasih peringatan? Tapi dari sudut pandang Mbak ini gak enak yang cetak balikin. Wah, aku rewis gak ilau kata dibalik lo tak tapuk centong kon ya. Orang mau makan baru ini udah dikasih peringatan. Yang ngasih peringatan siapa, anak manis? Aku cuma bilang. Waduh, makan, Rek. Gitu aja baper. Sedang makan, bismillah. Apa are opo kok nas? Are lek lahirnya pas bulan purnama ya kok kon dadi. Loh. Kunci kok ngene berubah? Guduk ngene ku biasae. Kok aneh? Posisi dompet ya berubah. Duitku kok hilang 100? Kunci berubah. Gini dompet aneh. Duit hilang 100. Mariono sing buka lemari ku iki pasti Mariono sing buka lemari ku. Wong aku lek ndele mesti ndek kene kok rotok menjero. Pasti ono mari sing buka lemari ku tak takonane. Nas, kesini Nas. Susi baru keluar. Apalagi, Mbak? Sopo mari mel buka lemariku? Loh, yo gak ero aku Mbak Lel. Sopo mari buka lemariku? Gak tahu, Mbak, aku main vapor di sana. Aku takon jujur teko wong telu iki, sapa sing mari buka lemariku dan sapa mari mlebu kamarku? Duitku ilang 100.000. Aku gak masalah nominale, gak masalah. Mek lancang kodo. Aku ndek kene iki sing duwe oma. Gak tahu, Mbak, kalau mau dicek ayo cek semua, ayo. Ayo cek. Aku pulang kerja kok. Ayo. Sapa mari njogok duitku? Wah. Lah iku, Mbak, duwee. Kamu nyuri. Enggak, Mbak. Demi Allah, enggak, Mbak. Kau jelas-jelas ndek kesake kok gak ngaku. Maling aku ya kebak penjara. Ya, kamu nyuri. Enggak, Mbak. Apa, Mbak? Kamu kalau pengen uang, minta ke Mbak minta. Jangan nyuri. Walaupun kita bukan dari keluarga orang kaya, kita enggak pernah diajari nyuri. Ini kalau kamu mau ambil, jangan nyuri. Demi Allah, aku gak tahu, Mbak, ada di sini sendiri. Kamu masuk. Ada di sini sendiri, aku gak pernah diajarin nyuri sama bapak. Aku gak masalah, uangku hilang. J-
Jangan lancang. Aku di sini kurang enak gimana? Kalian bertiga tinggal tidur, makan tinggal makan. Ibaratnya Mbak jadi babu di sini, Mbak menerima. Ya Allahu Akbar. Nggak nyangka aku sama kamu, Nas. Astagfirullah. Kok bisanya Anda situ nyuri uangnya Mbak Lela? Yombo, ponaanmu, turunannya maling paling. Eh, mulutmu. Aku gak pernah ya menjelekin keluargamu. Kalau ngomong dijaga. Ih, kok ngamuk? Wong jelas-jelas ono buktine nyolong kok. Kadek ngelak.